para alim, para asatid, para sesepuh, para bini sepuh, sedaya para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tentu sering mendengar satu qasidah yang disebutkan yang bunyinya gini. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Itu pujian kepada Nabi Muhammad SAW yang artinya begini: setiap rumah yang engkau tinggal di dalamnya wahai Rasulullah, maka rumah itu enggak butuh lampu lagi. Nah, bait syair yang pendek ini hadirin, itu banyak sekali para alim ulama yang mensyarahkan. Di antaranya yang dimaksud dengan kullu baitin, setiap rumah, anta sakinuhu, engkau yang tinggal di dalamnya wahai Nabi, itu yang dimaksud rumah adalah hati. Maka kalau kita artikan sesuai dengan syarahnya para alim ulama, setiap hati yang engkau ada di dalamnya ya Rasulullah, maka hati itu sudah tidak butuh lampu lagi. Artinya hati tadi penuh dengan cahaya dari cahaya Nabi Muhammad SAW. Nah, kita juga sering pirsong zaman dulu, saya tidak tahu kalau zaman sekarang mulai berkurang itu kebiasaan orang. Napa? Lek wis wayahe riyaya riyayan niku ngecat omah dulu. Lah ngoten nggih. Omahe dinawakno dicek. Cek napa? Lek bersih lah mek disapuni tok, cek napa? Cek kinclong ganti warna, lah ngoten nggih. Nah, kalau kita ambil iktibar atau ibrah pelajaran yang di Indonesia kebiasaannya ngecat omah terus dengan syair tadi, itu sebenarnya kalau zahir rumah kita dicat niku tidak akan merubah siapa yang di dalamnya. Para kiai zaman singen justru ngerubah cat niku tujuannya merubah yang punya rumah. Jadi sing dicat niku kudu omah zahire tapi batinnya, atine. Posoan Ramadan ini 30 hari mengajarkan kepada kita banyak hal. Belajar istiqomah, nggih. Lawang prei mek situk tok lho, salat raweh prei situk tok niku. Koncone takon, "Nandi wingi gak sembayang?" Koyok dosa gede lho, padahal raweh hukumnya sunnah. Iya kan? Belajar istiqomah. Ilang sithik mau gak enak. Belajar tirakat. Wis awane poso, pengine dijak melek, apalagi 10 hari terakhir ditambahi tirakat kei corona bisa tambah tirakat mana wis melekan ya. Sik ditambahi kuliah subuh maca yasin itu sampai gak tutuk-tutuk lek di omah lho nggih. Jenengan coba lek gak percaya meneh subuh besok hari Minggu jenengan maca yasin di rumah sendiri. Ojo berjamaah ngene. Kira-kira tutukno mboten? Sampai setengah 09.00 niku nggih. Apa? Wama? Iya, wamaliala tok ae, gak teko-teko mulai ditinggal mbek turu hadirin. Begitu ngelompok kayak gini ya wis semangat. Ini kan tirakat hadirin. Tirakat. Semuanya bertujuan untuk merubah isi hati kita. Supados mangke riyatin, supaya ketika hari raya hati kita ini siap hadirin. Apa yang dilihat ketika hari raya kok ati kudu siap? Jawabannya nalikane panjenengan kali kula niki riyayan ketemu wong akeh mampir rono mampir rene silaturahmi pesti ndelok donyane wong liya. Lek singen niku mesti klambine sing anyar. Waduh apik yo. Nah, ndelok kancane klambine anyar niki kira-kira atine iso ditata ora? Oh, nek riyo identik montore anyar. Waduh anyar rek sepeda montore. Mangke masuk ke rumahnya ini nang Pak Masro, nang Pak Ilyas, nang Gus Huda, nang ini mampir ketok sing anyar maneh. Nah, ini apakah hati kita siap?
digodhog 30 dino ketika puasa, nanti ujiannya ketika tanggal 1 Syawal, yaitu pas riayan niku hadirin. Apakah hati kita ini obah napa mboten? Di antaranya yaitu kita diajari oleh Rasulullah untuk tidak punya sifat hasud hadirin. Mboten gak ada sifat hasud. Hasud niki lek dijarno iri, meri niku lek dijarno niku dadine mangke menghalalkan segala cara, sing penting aku duwe. Dan ini termasuk dosa besar hadirin. Dosa besar. Di kuliah subuh kali ini kita akan baca satu hadis riwayat Imam Muslim dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala bai'a ba'dukum ala bai'i ba'din wa kunu ibadallahi ikhwana. Al muslim akhul muslim la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yakdhibuhu wa la yahqiruhu. Nah, ini konteks hadisnya, kula singkataken mawon. Nabi ngelarang kita untuk kita saling hasud, saling iri, saling benci, nggak boleh. Ya. Di dalam keterangan yang banyak bahwasannya hasud itu hadirin termasuk dosa besar. Hasud niku termasuk dosa besar. Banyak para alim ulama niku sampai mengatakan, hasud itu di mana? Pertama, hasud itu adalah sifatnya iblis ketika hasud kepada Nabiullah Adam alaihissalam, sambil mengatakan ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin. Ya Allah, saya lebih baik daripada dia. Oh, setan itu sih nyeluk ya Allah, Pak. Setan itu. Ya Allah, saya lebih baik daripada dia. Kau ciptakan aku dari api dan dia dari tanah, merasa api lebih baik daripada tanah. Kutuk sombong penyakit paling tuwek niku Pak, tapi hasud. Padahal Gusti Allah memerintahkan untuk sujud kepada para malaikat yang saat itu iblis atau Azazil niku menjadi pemimpin para malaikat. Tapi karena hasudnya hadirin merasa lebih baik niku wau, maka iblis diusir dari surga dan dilaknat selama-lamanya, naudzubillahi min dzalik. Begitu pula di dalam salah satu keterangan disebutkan wong sing hasud niku kena 5 penyakit. Pertama, ghamun layang kote. Lek dek niki hasud nang wong liya, meri nang wong liya, niku uripe gak bakal tenang selamanya. Iko kancane ngarep omah tuku kulkas, loro ati. Padahal gak ketok nyambut gawe lho, mek ojek online iso tuku kulkas gaya tok. Wis, tangga sebelah lor tuku napa maksud? Tuku TV. Wah, sing layar iku 93 in. Waduh, iku layar tancap Pak delok-delok ya. Waduh. Nyambut gawe apa paling oleh utang iku. Tonggol kedule tuku sepeda motor sing anyar, PCX apa? Bukan PCX. Wah. Loro ati. Mburi omah rabi maneh, mati Pak. Wis gak kuat wis. Kejet-kejet melet karepe dhewe. Iya. Ini ghamun layang kotik. Nomor 2, musibah la yujar alaiha. Orang yang hasud itu orang yang kena musibah. Musibah ini ku diuji, tapi gak oleh pahala, malah oleh dosa. Yang ketiga, madzammah la yuhmad biha, yaitu dicaci yang tidak ada pujian sama sekali. Maksudnya ini gak ono wong niku dipuji gara-gara sifat hasud itu ndak ada, mesti elek ya Pak. Kadang-kadang nih nyambut gawe podo pegawai nih kacek 50.000 niku lho hasud. Nih yang iki podo tukange garap omah juragan takoni bayaran piro? Cak, oh aku sedina dikai 150.
Padahal iki mek 145 sing koncone niku kacek 5.000 niku hasud. Oh iya Pak, nanti saya ceritakan. Nomor 3, wa yuskhituhu alaihi rabb. Gusti Allah niku murka kepada orang seperti ini. Kenapa? Karena dikatakan orang yang hasud itu orang yang tidak mensyukuri nikmat Allah. Koyok-koyok gak terima mbek pangeran. Hasud tuh. Macamnya kata, macamnya kata. Nggih. Dhewe wis rabi selawi tahun ngarep omah kait rabi kok luwih ayu luwih enom nggih mungkin luwih bungkring luwih cili awake sing ndek omahe wis kaya begedel lho iki apa sih udah iki nggih berbobok gak karo-karuan dadi ndelok iri walaupun cuman sak seretan tok niki membikin Allah taala murka ndak boleh Pak ya. Wa yughlaqu anhu abwabat taufiq, dan orang hasud itu pintu taufik akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Lek babu taufik sampun ditutup, maka surga juga akan ditutup. Nauzubillahi min dzalik. Ini musibah yang mengenai orang yang hasud. Maka jangan sekali-kali kita ini hasud, hadirin. Nah, sekarang ceritanya ini. Teng kitab namanya Mausu'atul Khutaba wal Mursyidin. Itu disebutkan Nabi Musa niki nate diizinkan oleh Allah untuk bisa memandang surga dari bumi. Hebat nih. Memandang surga dari bumi. Jadi para nabi niki diparingi kekuatan banyak hal. Kekuatan banyak hal disebutkan di dalam kitab Muhammad Insanul Kamil. Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu Pak bisa mata beliau itu bisa memandang kepada bintang yang paling jauh dengan seperti jelas di depannya. Iki gak kira nih soleh adewi ndamel napa niku namanya? Teleskop. Apa? Teleskop. Teleskop. Nggih teleskop niku lek adewi niku mawon terbatas. Niki sampai itu para nabi mampu. Nah ini memandang surga Pak, langsung ke surga. Nah ketika memandang surga ini Nabi Musa, kok beliau mendapati ada satu orang yang kedudukannya paling tinggi di surga nih. Tanglet Nabi Musa, ya Allah, apa amalan orang ini kok sampai saya ghibtah itu cemburu. Saya kok kepingin seperti orang ini, kedudukannya tinggi di hadapanmu di surga yang paling tinggi. Dijawab, orang tersebut tidak punya sifat hasud sama sekali. Mboten nggak ada hasud sama sekali. Belas kan hasudnya. Kedudukannya paling tinggi. Karena ono wong sing hasud, iku ada murridho. Berarti orang ini tidak ridho dengan Allah Taala. Dan kebanyakan tiang hasud niku nggih sing sak profesi. Percetakan ya hasud kali percetakan, ojek online ya hasud kali ojek online, mikrolet kali mikrolet, futsal ya kali sing duwe futsal. Sing sak profesi rata-rata ngoten. Ustad. Ya kali ustad, Pak. Padha. Tukang adzan ya mbek tukang adzan, Pak. Engko sing iki wis dadi tukang adzan anyar sing lawas ngomong zamanku biyen lho niku hasud namine wis. Zamanku biyen adzan gak ngono. Lah terus ya opo? Kon tambahi opo terusan? Takmir nggih kalih takmir lho niki jenenge nyoto Pak sampean seneng gak seneng ya ngeten iki fotokopi kalih fotokopi pegawai kalih pegawai seprofesi. Dan semua penyakit itu pasti ada obatnya kecuali penyakit hasud. Kecuali penyakit hasud. Pernah kejadian di Baghdad, di kota Irak. Itu ada seorang saudagar kaya yang hasud dengan pedagang yang sama, dodolane padha. Didelok lek kono ana sing tuku laris, ati ku lara. Tapi lek engko sing kene napa? Sepi, hatiku seneng Pak. Loh ini gak oleh Pak. Ya, disebutkan dalam kitab Mambaul Imdad niku
ciri pertama kalau sampeyan kulolan panjenengan pingin roh adewe iki hasud apa ora, lek ana wong liya sing sak profesian koyo sampeyan terus dek iki rugi jenengan seneng iku hasud. Aduh kenek kabeh iki wis. Takon nang koncoe. Ya apa dagangan sepi ya batin. Kon padha. Lah hasud itu. Hasud itu Pak. Nyonyor dhewe kenek kabeh iki wis. Asli. Lah jadi mau lha apa kok seneng ana kancane napa? Iya ana kancane sepi kan seneng. Ah ana kancane aku itu hasud. Alhamdulillah. Ngoten nggih, dados para bapak ibu yang hasud yang dimuliakan oleh Allah. Lah jenenge kabeh hasud ta dhewe. Iya. Takmir masjid lek wis 10 hari terakhir mengalami kemajuan ndek kene kari rongsof. Takon nang sing ndek isor ndek bandulan kono. Ana kancane ndek kono. Ya apa ndek konmu? Wah, sopi saiki. Oh iya padha, iku batin padha. Lek ndek kono luwih rame pegel atiku. Nah, hasud le. Sak setan tok lho niku. Aduh ya Allah, gak oleh hadirin. Sebutkan dalam hadis yang sahih, innal hasada yakulul hasanat kama takulun nar al hatabah. Sesungguhnya sifat hasud ini akan membakar pahala kita seperti api membakar kayu bakar. Kayu niku regane larang. Contoh jati, larang mboten? Larang jati niku, tapi lek wis jatine kobong, pira regae? Ya lho ka ono enteke Gus, ono kari dadi areng. Pinten Pak? 6.000. Jati. Lah kok. Ya napa iki? Astagfirullahaladzim. Mas yo sembayangi kaya ya apa, mas yo pinter ngaji, mas yo kiai. Niki Kanjeng Nabi gak pilih-pilih. Akan habis amalannya seperti kayu api yang memakan kayu bakar. Koyo areng regane murah 6.000 hadirin. Lah eman dah. Ayo ndak boleh niki. Ustaz, apakah boleh hasud itu? Nabi pernah mengatakan semua hasud itu jelek kecuali dua. Ya, la hasada illa fil itsnain kata Rasul. Tidak ada hasud kecuali dua. Satu, kepada orang yang Allah berikan kepadanya ilmu lalu dia mengajar siang malam untuk menyebarkan ilmu, kita boleh hasud kepadanya Pak. Boleh iri nang wong koyo ngene. Napa? Soale dhek umure entek gawe ngajar. Pahalanya besar. Ngajar Quran, Nabi mengatakan khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Quran lalu mengajar Quran. Lah niki bendino awan bengi ngajar Quran. Silahkan iri sama orang seperti ini karena memang orang kayak gini pahalanya besar. Nomor kali, boleh panjenengan iri kepada orang kaya yang dia ini jadikan siang malam sedekah tok. Waduh, baru iri kayak nang gini gak apa-apa. Selain itu kata Rasulullah gak oleh. Syukuri apa yang kita punya hadirin. Syukur-syukur panjenengan iki dikai omah mbek pangeran, ditemokno jodhone mbek pangeran. Ono wong ditinggal mati bojone gak rapi-rapi niku nggih wonten lho hadirin. Bersyukur sudah wis adewe niki. Ada lagi ono wong rabi sekian tahun gak duwe anak. Dia harus bersyukur. Pasangan ini gak sing sampai selingkuh, soalnya aku gak iso gawe anak, gak iso membahagiakan ini. Loh itu bersyukur, disyukuri betul. Di luar sana banyak orang yang naudzubillahi min dzalik seperti itu gara-gara rumah tangganya gak bahagia. Lek disyukuri ngeten iki penak, ya wis saanane wis. Kata sebagian ulama juga begitu. Jenengan kate diundang raja, sik kate Dik ngarep ono pohong, lo yang pilih ndi? Ya mangan pohong sing saanane. Urusan kok diundang raja, ya urusan engko wong guru mesti budal. Sampai mriki paham?
Taib. Pernah pula di dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah itu antara sinten namanya Iblis kali Fir'aun ini pernah ketemu, Pak. Iblis kali Fir'aun pernah ketemu. Saat itu Fir'aun di dalam kamarnya maca, Pak. Fir'aun itu mboten nate rembes kaosan tok, mboten nate. Nandi mau wacak uripe ngoyo, jaim, jaga imit, wedi dianggap elek. Padahal dalam kitab tafsir itu disebutkan wajahnya Fir'aun itu gak ganteng belas, kendep jenggote tok dawa, lek melaku keserimpet jenggote, ceritanya begitu hadirin. Akhirnya si Fir'aun ini mencari akal, ya apa caranya jenggote gak kidaan, tidak terinjak kakinya sendiri. Akhirnya gawe kayu, gawe sandal jenenge kelompen, dadi rada dhuwur sithik. Oh tapi ya ojo meroleh ana wong kelemahan Fir'aun liwat rek ya ojo. Pak, iki jaman niku. Waduh, iki kena wong ngene setengah ngantuk niku napa nggih. Bareng ana wong ndek kene njebuk wudu, tonton Fir'aune wudu Fir'aun jarene. Ya ora, Pak. Nggih, sanes niki. Beda perkara. Subhanallah, gak ganteng blas, gak ganteng blas. Itu muaca jaim gak kepingin kata elek. Ketika dia berkaca, bercermin di kamarnya maca ngene. Lah kok merono suara, "Hei Fir'aun, kon ro sapa aku?" Jadi ono suara begitu. Fir'aun ini kali nyantai, kali nyekeli jenggote, ya ro lah. Lah aku sapa ayo? Inta mal'un, kon iku iblis. Ngetok wis wong padha eleke kok. Ngoten hadirin. Fir'aun ya ro lek welek niku ro. Sampeyan takon maling iku. Lek ditakoni "San maling sanes, Pak." Ngono mesti niku senes. Tapi dia ngerti, aku iki maling. Niki sedikit apa? Anu nggih sedikit intermezzo. Niki teng penjara niki wonten niki asli nih, kejadian asli. Wonten tiyang niku di penjara, dilebokno mbek kanca-kancane di penjara iku takoni. "Apa? Kon nglakoni apa kok sampai di penjara?" Dijawab, "Gak heleman." Kaget sing lene lho. Gak heleman mlebu penjara. Iya. Dihukum piro kon? 8 wulan. Lho. Gak heleman iku 8 wulan. Iya. Lah kok iso lho? Iya. Soalnya pas aku nyolong di Indomaret lali gak heleman jarene. Ya repot lek iki hadirin nggih. Balik. Cekak ngantuk, Pak nggih niki. Pas kula nggih kiyip-kiyip padha, Pak. Sampeyan enak, Pak, mek ngrungokno tok. Kula sik mikir nih kala. Nggih. Saya mana tadi? Nah, padha eleke, ngerti niki Firaun niki. Niki iblis takon, "Hei Firaun, kon ro sapa sing paling elek? Kono apa aku sing elek?" Ngoten hadirin. Jare Firaun niku, "Kon elek, aku ya elek, tapi ono sing paling elek." Penasaran hadirin. Loh, kata si Firaun, "Sopo? Aku iki kok ngene iki jare si ono sing paling elek," kata Firaun. "Iya," jare iblis. "Iya. Sampean jelek, saya jelek, masih ada yang lebih jelek," jare iblis. "Siapa?" "Orang yang hasud." Jare iblis, "Aku iki tahu nggodha wong, tak godha dhek sampai dhek iki syirik nang Allah taala, menyekutukan Allah, nekani dukun ngene. Sampai dhek iki tak kei syarat kudu setor perawan dibuat nang kini, yo dilakoni mbek dhek. Ketika semua keinginan saya sudah dia penuhi, terus aku takon, kon niku kepingin apa sih? Donya ya wis tak kei ngene tak kei kabeh, tukumu tak kei laris ngene. Kon njaluk apa sih? Jarine wong sing hasud iki, "Aku iki gak njaluk apa-apa. Ngene lho, tanggoku sebelah omah iku seminggu yang lalu tuku sapi, aku gak seneng. Kate macak sugih ndek ngarepku." Ngono hadirin. Wong kok gaya tok. Lho padahal iki wis sugih niki. Ana wong kok macak sugih ndek ngarepku. Aku njaluk tulung nang kon iblis, tulung sapi nih patenono. Jare iblis, "Ngene wis timbang mateni sapi. Kon tak kei sapi 10 koyok ngono." Jare iblis. Apa jawaban orang ini? "Emoh. Aku gak kepingin kon kei sapi, iku lho sapine patenono." Ola mokong ae iku.
Itu Fir'aun sampai ngene. Oh ya bejat wong koyo ngono iku Fir'aun lho niki. Ya apa Pak? Dadi lek ana wong hasud iri mbek sampean ya wis bejat-bejate wong iku Pak. Ya Allah. Berujungnya kepada apa hadirin? Al-halakah, kebinasaan. Mati Pak. Pasti mati Pak. Nah, cerita malih teng Irak tadi itu ada orang yang kaya raya, kemudian dia lihat orang yang jualan sama dia sama seperti dia ini kaya juga, gak terima Pak. Golek cara ya apa carane sing koncone wau niku hancur. Dikei syarat, diuncali Pak, dikei lemah kuburan, dikei tali pocong perawan kowe, apa wis pokok dikei syarat pancet wong rejeki niku kudu krana uncal-uncalan Pak. Rejeki niku sing ngatur Gusti Allah. Gak mempan, akhirnya orang yang hasud ini hadirin nyewa pembunuh. Nyewa pembunuh. Dia ngomong aku patenono. Terus lek wis mari kon pateni, jasadku uncal nang omahe iku lho wong sing saking hasute lho. Subhanallah. Jenenge niki pembunuh. Anjene yang pembunuh Pak, penggaweane iku membunuh. Nggih. Yes koyo tukang sunat penggaweane nyunat. Gak mungkin iso ceramah Pak wong tukang sunat iki membunuh ya penggaweane membunuh. Dia gak kayak takon, ya wis kini bayaran nih, dikei duit disutuk nih, curok mati sesuai dengan wasiat, wali wasiat, diangkat niki jenazah diuncal nang omahe wong sing diireni wau niku. Cek nopo? Cek wong tonggo kanan kiri niki menuduh dia pembunuh. Cek engko dihukum gantung, cek mati pisan. Ternyata sukses hadirin, berhasil. Apa yang terjadi? Wong kampung niki ketok tok sembayang tibake mateni wong sing penggaweane padha njane wong dilolokno dihukum. Di depan pengadilan tidak bisa berbuat apa-apa karena bukti di situ semua. Di hari yang ditentukan wong sing dituduh wau niku wis kajenge digantung. Dah kok sing mateni niki melok ndelok. Batin niki. Lek wong iki mati berarti aku mateni wong loro. Sing pertama ambek sing iki. Lho iki gak salah kok. Kemudian ketika ada permintaan terakhir, iki wis ndingkluk tok Pak niki wis koyo sing ngantuk-ngantuk ndek kene iku lho Pak. Lho ndingkluk tok ini. Oh ini iku digantung iku delok wadele. Semene. Subhanallah. Wis kate dieksekusi, dia ngomong, "Tunggu Pak. Orang ini tidak salah." Kapan oleh lo kok iso? Iya. Bukan dia yang membunuh itu, tapi saya. Loh. Cokel di sidang langsung. Kata hakim, "Ya apa ceritane? Nggih kula niki dikengen mateni terus kula dikei dhuwit. Jasadnya disuruh membuang di tempat orang ini." Kata hakim, "Kon bebas, sing mateni ya bebas." Heran, lho lek sing iki jelas Pak Hakim gak salah, lah iki sing mateni kok lawu gak dihukum. Kata dia, orang ini yang mati ini adalah dia membunuh dirinya sendiri. Wong ki mek dikongkon tok, dek gak ngerti anjen penggaweane tukang mateni wong. Yang ini mati terbunuh karena sifat hasudnya. Niku teng donya sampai mati sik pegel nang wong sik hasud. Amonggo riayan iki nggih. Ojo sampai ono perasaan ngene. Mesti kok kelompok-kelompok cerita corona, Pak. Mesti wis salah percaya lek wong kene lambe turah kabeh wis salah percaya kula niku. Engko lek riya critane ngono, ya apa sepi ya. Sepi lah. Lek sampe di ati ono omong ngene. Padha ae lah hasud. Iki slentike dirunge Pak iki, Pak. Gak oleh. Gak boleh. Kita harus prihatin lek ono wong susah kudu prihatin. Alat tak dongakno insyaallah wis gak apa-apa saiki sik sepi muga-muga ben ya tambah jeru ya mbokane. Lek ngono lek beda hal ya. Jangan sampai kalau ada orang lain susah kita bahagia, karena itu sudah ada benih-benih hasud. Di atas itu ketika ada orang bahagia kok kita sing
susah. Wah itu sing paling kronis, Pak. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bersihkan hati kita. Mungkin sing rawuh sedaya diparingi panjang umur, sehat walafiat, diparingi barokah manfaat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin.